kondi yo? Bulan. Bulan wae. Bayi lho, bar sedulur empang bajo wingi rek kabeh pakaianku. Ini menungso ndak ngono kuwi. Tapi awake dhewe kok ora tau penak yo. Ora penak piye lho wong urip arek urip kok kabeh. Mosok kene terus yo sing duwe kalahan yo. Ya nek ora ngono ya ora ono wong sing dikokno. Lah sabun muntah to, Min. Lah wir teko-teko yo ora nggawa apa-apa kok. Modal apa iki. Wong kok senengane nyalane kancane wae. Ora aku iki sapa nek to yo, mesti kowe terus niki aku ngene iki lho. Mergo kowe terus. Wong iki wis ana takdire dhewe-dhewe, Bro. Wis ana garise dhewe-dhewe. Kalau juga banyu ae. Gaji diperintah arek gelem. Ya wis. Aku aja diperintah. Ini ya kudune iku kalah-kalahan. Oh. Kenapa ini? Waduh. Waduh. Kenapa, Mas? Kok motornya mati? Bohi. Piye sih malah motornya mati? Ayo kena yuk mlaku yuk. Ya wes saya jajal di Didorong Sulawesi. ah. Iya, ayo. Dorong kalau digandeng tangannya ah. Wes motornya mati, kon gandeng bisa. Kenapa, Mas? Kempos Lah terus kepiye? Saya dijareng yuk. Jalan berduaan. Mama lah, Mah. Halo, ayo. Mah. Halo. Mandek aku dhewe aku. Aduh. Nasib. Wis ditinggal layang, Beb. Ban kempes. Aduh. Piye. Aduh. Bang. Ini kau. Apa kau, Bang? Isi angin keliling. Nah, Isinya pakai apa kau, Bang? pompa sakti, pompa bukan sembarang pompa. Apa itu? Itu pompa apa keris? Pompa lah, ini pompa jangankan ban kempes, tank aja bisa. Alamak. Ya udah ini kerjain. Berapa Oke. duit? Nah, nggak mesti lah bang, tergantung tingkat kesulitannya. Aduh. Ya udah, sikat. Bang, itu berapa lama kau begitu? Oh, saya sudah dari zaman penjajahan Cina. Kenapa gak jadi? Jadi apa? Itu. Sebentar lah. Kau tidak melihat saya sedang berusaha. Aduh. Emang sepeda kenapa? Nggak dinaikin, didorong-dorong melulu. Wah, kau tidak lihat itu. Kenapa? Enak kempes itu. Aduh. Masa tukang tambah angin banyak kempes sendiri? Kenapa gak dipompa sendiri? Kalau ku pompa sendiri, siapa yang bayar aku? Aduh. Bang. Apa bang? Ini kan sepeda kamu sendiri. Nah, terus? Kenapa nggak diisi angin sendiri? Bang, kalau saya isi angin sendiri, itu bukan mempermudah, malah mempersulit cari duit toh. Betul itu, Bang. Makanya tidak saya isi. Alamak. Awake dhewe lho yo, ambil baju kok ora tau menang yo. Padahal kene wong loro lho yo. Lah kamu apa ora nyawang, Bajo iku no Banten tahun-tahunan kok.
Apa ya? Merguru wong. Wonge lo kerja pabrik, men. Lah kok iso sakti ya kerja pabrik ya? Loh, kira nyawang di wong dek ben tau wesi tontonan diangkat dhewe, Bro. Dhewe kuwi. Dhewe. Kok sakti men ya? Wong trainere supir forklift. Oh. Tak kira tes tenan yo ya. Lah katokmu apa ora, Mbok? Kumbah, men. Ora lah. Ngopo barang. Oh penting bisa yo. Awak dhewe no perantauan yo ngene iki, men. Yo ora ubah ramalan yo. Yo iyalah. Tapi kok ngampusi wong terus yo kene yo. Lah ngono piye wong keahliane dhewe kaya ngono kuwi. Mosok urip ngene yo. Kondisi ku Mbah Jo iku yo tau sak ngisorku. Berarti wis dhuwur kowe lho ya ilmune yo. Panggah lho. Lah kok kowe kalahan yo? Aku asline lo ngalah. Wong ngalah kurang tentu kalah. Rek aku lho yo. Rek aku dadi kowe yo. Wani izin aku mbah yo. Aku jane wani, Bro. Yo wis parani saiki yo. Mosok kowe ra wani. Yo ngosik no bar mbah. Yo wis Jane awak dhewe ndek yo kudu ra trimo aku. Tak genjoti cah. yo rek aku lho posisine kowe. Wae tak cek senggel dhewe kae. Mbah Jo rek wong ilmune dhuwur kowe mosok ra wani. Kowe aja ngalah terus yo. Oh tak bet-bete, kowe ndelok. Yo cewek yo. Kowe matamu Ayo cewek. Cewek. Geden kita dong. Yo, ulama ketok yo. Apa, Bro? Ula gondrong. Ora ngomong kowe ket mau. Kowe iki lho ngisi-ngisini aku wae iki yo. Lah nek ra ngono yo piye, Bro? Wong yo Ayo. rada galak iki. Are bajo yo. Mosok lali misine kene yo. Ya dendam iki yo. Panggah no. Lah udah tak nggo iki. Iki jadi samper lo. Cuci pakai. Ayo cuk Sik to, aku bukane gak wani, Bro. Tak iki tak idak-idakane. Kowe iki lho. Lah wong ora katokan to, Bro. Ya wis ayo ora aku. Waduh. Larone. Kowe calanang nangisan kowe kenapa? Yang wis ya wis, rasa ditangisi, aja jeli sendal sekalian kowe. Nangis kuwi sapa? Ki lho jempolku pambung pendel. Lah jane kowe iki gawe apa to, Le? Kandang ayam, Mbah. Hah? Kandang ayam. Gawe kandang ayam? Iya. Lah ngono kuwi. Wong lanang wis sregep kaya mbahmu iki. Alah, nenemanmu ngisi nang katok. Kok ngerti kowe? Mbah, putri kowe lho bincang-bincang karo aku. Mbah, duitmu lho mbram-mbram, Mbah. Nunggu kampilan. Tukoke motor ah. Le tak omongi, Iya tak rungoke. kabeh iki bondo iki kanggo kowe. Kowe ben ngerti apa artine perjuangan lan pengorbanan. Maksudnya piye, Mbah? Dadi ngene, mbahmu iki dhisik ndas, nggo sikil nggo ndas. Akrobat apa piye? Oh, lah gundulmu. Gundulmu piye, Mbah? Dadi ngene le, sing disawang penak durung karuan penak dilakoni. Lah kowe duwe kandang emang duwe pitike? Ora duwe, Mbah. Niatku arep nyolong gone Warsita kono. Warsita wis nyolong gundulane atiku. Lah gemblung. Dadi wong iki sing tetek atine, sing kuat imane, kabeh masalah kuwi ana dalane. Oh, masuk juga ngandi kamu, Mbah. Ya wis nenu. Iki lho kowe tak dohno. Nek bejo kuwi lho sak ngisorku adoh lek ilmune. Oke. Tenono kene. Mbah, putu koyo ngene mbok kandhani mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Alah yo omonganmu renyah bagi kerupuk. Lalu ngombak. Kowe wani-wani ning ngidak papan panggonanku. Seter nyawa kowe.
Ora koyo ngono, Mbah. Ora koyo ngono. Napa kowe le? Heh? Aku lho rong dino urung madang, Mbah. Kowe awakmu sugih kek ono duit to. Nggo mangan. Yo, mesake men yo le. Lah, paling kowe mung dabuli aku wae to. Ora Mbah tenan iki lho, wetengku centok iki lho. Oh, lah ora ono isine, Mbah. Weh, iya. Lah iya. Duit, Mbah. Ya wis yo. Matur suwun, Mbah ya. Sampean ganteng. Oh iya. Oke, Mbah. Piye? Roh to kowe? Sak ngisorku nek lagi ilmune ndek. Kok duit yo? Ya iya no. Kowe pengen bagian apa ora? Pengen lah. Jaluk dhewe wis tak omongno nek kowe bocahku. Wis ndang ngono. Gak apa-apa ki Anjo. Gak apa-apa wis ngomong. Tak idake wonge kok. Bah, Apa? jaluk jatah aku. Jatah apa? Aku bocah Pak Yo. Nek ora, Nah ora apa? apa ki, Mbah? Kowe mati apa kowe? Ora, Mbah. Ya jaran Pak Yo ngapusi aku. Cianjo. Terpesona nyawa aku, Dul. Yo. Wes kamera wae. Sandung. Totalitas tanpa batas. Hei. Ojek. Delok. Piye kamera? Nah ora apa? Apa ki, Bah? Apa ki, Bah? Woi, Dalam mak. Ketutupan iki lho. Di sawang penak. Lah jare kon baleni kok. Aku nyauti kono, Cuk. gundulmu le langsung Aku nyauti aku ngene, langsung jadi ngene lho. Nembe tuwe dadi ngene le ngono. Wis nembat tutupi aku sih. Ki, sorot ki. Terus sing ndi itu? Iki lho mentoke gambar video iki lho. Wis. Enggak mesti. Iku Meli piye Meli? Betul, Bos. Iya. Dilakoni. Ketok ora? Langsung mau petas sih. Gak ngomong kan lo. Balang ke. Wah ngerti yo basane Mas. Iya, sun. Siap. Ben. Kan kamera. Kameramen puyeng. Kameramen tidak harus selamat. Langsung nyemplung ngene, Bro. Gudan kita dong. Yo. Ulah apa yo? Ketok. Ulah apa? Gondrong. Ulah gondrong. Ketok kene deh. Ketok potong cuman. Sing kok dhuwur gak aku delok meneh. Ulah gondrong. Iki dari sini aja, mau ngambilnya ke atas. Aman. Dari perutnya ke atas.